Assalamualaikum teman-teman. Masih ingat kan pada tanggal 12 Oktober Dan Akbar memberi PR untuk Mbak Beatriza. PR-nya itu harus bisa bawa gubuk asmara, nyidam sari, podang kuning, asmarandono, sinom, dan pucung. 17. Tanggal 17 berarti awakmu brai petang dino lho malahan. Nggih. Tak kei PR ya. Nggih. 4 hari kuwi bawa gubuk asmara kudu iso, nyidam sari kudu iso, podang kuning kudu iso. Asmarandono, sinom karo pucung. Kudu iso. Karena itu, pada tanggal 17 Oktober 2025, Dan Akbar menagih PR Mbak Beatriza itu. Sudah bisa atau belum? Anu wingi wis tak kei PR kok. Apa? PR-mu apa ke? Aku lali kan ya. Niki mundhut gubuk asmara mawon. Oke. PR-mu mosok kok gubuk asmara. 5 tahun nih. Tak kei tulung anu lho iki. Ora apa-apa. Pada tanggal 17 Oktober 2025, sesi goro-goro Dan Akbar menagih PR Mbak Beatriza itu. Dan Akbar langsung bilang, "Pocong, nyingo-nyingo." Mbak Beatriza pun mulai bawanya, "Mingkar, mingkur." Lalu Dan Akbar tanya sama Mbak Mano, "Piye Mbak Mano?" Mbak Mano pun menjawab, "Jane suarane apik, tapi bocah iki ora pede." Mbak Mano menambahkan, "Ora pedemu mergo apa to, Nduk? Jane kowe kuwi ya wedok, ya mlethek, ya ter. Wong aku sing ora wedok wae kok pedene kaya ngene lho." Ayo, pucung. Nyinggur. Ya, ayo. Nyingkar nyingkur. Piye Mbak Mano, Dang? Jane suarane ki apik. Tapi Cuma bocah iki ora pede. oh, Ora pede mergo apa to, Nduk? Jane iki ya medok, ya mlethek, ya ter. Wong aku sing ora wedok wae kok pedene kaya ngene lho. Kemudian Dan Akbar tanya lagi, "Sik, apa ana masalah karo pengrawit Astabrata? Masalah asmara menjadikan kamu tidak pede?" Mbak Beatriza menjawab, "Ndak ada, Ok." Para pengrawit pun menyahut ramai-ramai, tapi kurang jelas bilang apa. Kemudian Dan Akbar bilang, "Sing los, sing cong kaya aku. Weruh to aku neng gempol kae, kok malah kaya ngono kae. Kowe iso ngrasani wong lanang kaya ngono kae, kaya aku nek gempol kae, malah holo." apa ana masalah karo pengrawit Astabrata, masalah asmara menjadikan kamu tidak pede? Ndak ada. Ndak. Sing los, sing cong kaya aku. Ini. Weruh aku ning gempol kae malah kaya ngono kae. Ini itu semua, ini itu kan. Kowe iso ngrasani wong lanang kaya ngono kae kaya aku ning gempol kae. Malah lho, mlumpuk. Lihatlah. Dari kata-kata Dan Akbar tadi, beliau itu memberi semangat untuk Mbak Beatriza agar selalu pede dan los di panggung. Tujuannya hanya untuk menghibur, tidak perlu memikirkan sebab akibat. Semuanya hanya panggung sandiwara. Ini Mbak Tiwi sepil juga ya video yang ada di Gempol. Kapok dalange diraya. Coba ya jare Pak niki ditekoni. Sik sampean kon milih telu-telune iki sampean kira-kira milih sing ndi? Nah, kene Mbak Yovika. Kene. Coba.
Pomono Sono. milih sing ndi ngono lho. Kene. Coba. Aja jale ya. Jale. Iki begini lakon apa to ya? Nyapa? Begini nyapa piye? Sama nih loh, kok yo anu lho Mas, jadi dalangi mbek satu wae jadi tiga ngene iki sama ditekoni. Milih sapa? Milih Mbak Renjo, milih Mbak Brigita apa Mbak Yovika? Semua mempunyai karakter yang aku sukai masing-masing. Ya toh. Umpama Birgita ki wayang Sri Kandi. Oh, nek pindah mau mana tes momo tempo ki ngono. Oh, Nek coba. tadi gerak anu apa ki umpama wong wedok iki lanyap wayang. Berarti lincah ya. Lincah nek iki Larasati. Larasati piye? Larasati semuruh tengah-tengah, kadang iso etes, kadang iso kalem. Ngono. Nek iki Sembodro, kalem, cek. Jadi no cekut, no cekut, ngono kuwi. Karaktere iki lho, karaktere. Tak kira lek apa. No cekut, no cekut. Alah ya. Aduh, boyokku. Kamu mulane ngono kuwi bisa dijai salah siji ae, Pak. Ini iki bareng-bareng ini kan bingung. Setelah itu, Mbak Mano memberikan kata-kata semangat untuk Mbak Beatriza. Mbak Mano bilang, "Ini semua adalah timmu, keluargamu. 5 tahun itu bukan hal yang singkat. Meskipun dulu kamu ada perasaan sama orang, kalau sudah selesai ya selesai. Ini semua adalah timmu, adalah keluargamu. Iya. 5 tahun itu bukan hal yang singkat. Kuwi wong kuliah. Nah, meskipun kamu dulu ada perasaan sama orang, iya toh? Kalau sudah selesai ya sudah selesai. Sing ngiter mong to kuwi. Ya kuwi. Oh, alah sing kamu jaran Nabi mu to? Heeh. Mik yo manas-manasit ya put ya. Singkat cerita, Bowo pun dilanjutkan sama Mbak Beatriza. Tapi beberapa kali Den Akbar bilang, "Shh, baleni." Akhirnya Den Akbar minta Mbak Sri Pesek untuk mencontohkan. Nyingkar nyingku. Iya. Gak pas. Yo, baleni neh. Ora pas baleni neh. Sak pasmu pokoke. Dirungokne. Sing nembang Beatriza sing ngombe iki lho. Iki ora nyuwara belas lho. Iki jane didampingi ki lho adik tingkat. Modelnya kayak bintang tamu leren bar nyanyi Lah iya. Sing ngombe ning nguri kadang nguri gaji gitu lho. Ya. Wiwi. Ya. Wiwi. Ora. Tane. Terus Nyingkar nyingku. numpang ya Laras. Tak apa-apa lan terus ya penak numpang. Ya, isu-isu ini numpang penak. Iya. Lingsem. Yo sakmono. Hai. Ceklek. Lingsem. Yo. Yen ke Hai. mutan. Sik baleni. Ayo sik, contohnya sik. Jenenge belajar. Ora apa-apa, kudu sakno nek. Lingesem yen ke Cengkoke prasaja wae sik. mutan. Cengkoke sing prasaja wae. Heeh, prasaja. Sing prasaja. Lingesem yen ke mutan. Lingsem yen kemutan. Ngono tok wae. Lingsem yen ke mutan. Ya Allah, jan tinta ngene kok suwi men. Yang tenang, Dok, nanti tenang.
Terus. Lelampahan. Ayo contohnya sik. Apa? Contohnya ben kae lho Mas contohnya. Aja mengko malah kesasar susur. Ya, bila. Lelampahan. Lelampahan kang kawuri. Edan tenan. Kayak cirane Sinta. Sinta biyen SD wis menyinden lho. Heeh. Pacane kok susuk manuk. Sik tok iki lho ben fokus e. Wong tekan susu manuk berang itu. Ya. Tekke. Tresno tulus nadyan ingku bek asmara. Edan tenan. Jane iki yo iso. Heeh, jane iki yo iso. Aja ada layumu tok, Nduk. Nek trimane ada layu nek guyangan oke. Oke tenan iku. Aku ya ayu kok. Iya. Aku ya tak Guna swara rupa bondo, Nah. sinden iku 4 itu. Iya, betul. Guna kepinteran, swara-swarane apik, Betul. rupa-rupa ayu, Nah. bondo ki nek sandangan kudu apik. Dek wis ayune entuk. Ayo. Selambine apik. Selambi. Klambi Selambi ya. sandangane apik, swara wis apik, tinggal kita mengolah bagaimana. Sampeyan Iya. pengen swaramu luwih apik neh, mara nggone Mas Akbar. Turu kono saulan. Insyaallah kok dadi. Aja no, kowe marai pitenah. Lah nyapa? Yo ning omah kok anak bapak ibu. Oh, lah nek ning ndi? Ya nembang. Yen Iya dia. iki tembangane karangan wong Cina, Yen Li. Jengga. Sampeyan duwe pacar apa urung, Dok? Sudah. Oh, berarti Jawaban apa itu? Ambak wis duwe nek ning panggung e lho. Kene lho, Dok, tak warai ya, Dok. Jawaban apa? Iki. Dok. Mas Akbar. Ambak nek wis nek ning panggung aja. Paham? Kene lho, Cak. Paham? Paham? Dereng kada. Nah, Oke. Kene lho, Dok, Ben Cahayu. kita kemedol ngono lho. Cahayu. Kita itu sebagai pekerja seni apalagi sinden. Nak neng omah kuwi miliknya suami atau miliknya istri, iya toh. Tapi nak neng dhuwur panggung itu milik bersama. Heeh. Ya, Cemplon yuk, ning Sinta. omah ya enek sing diopeni. Nah, wedhus. Kucing. Heeh, kucing. Malah Ayo, durune Dok, ayo, kucing. Dok. Yo. Semangat belajar, yuk. Yen sakmono ya. Langgam. Ya. Aku Yo. Pas.
favoritmu sapa? Petrisa. Kan mesti Idola. Mesti enek, kudu enek. Ngefans Dek sinden sapa? Sapa? Bu Kartini Sabdosih mbok menawa. Bunga Cina. Bunga Tira. Supe namane. Bu Katirah. Yo apik kuwi. Nggih. Walah. Dalah kok gulung. Ora apa-apa bisa. Aku antek gulung. Jane Bu Parsih. Bu Katirah. Yo. Katirah. Wis tau ngrungokne piye? Seno ae. Kanjenge. Wis tau mirengaken Lungono, Dok. Gak usah gatekne anjing yang menggonggong. Anggepen Anggapan kuwi kirek. Bunga Tirah penanti midhangetaken. Sampun. Pas rikalane Bunga Tirah nembang nopo? Sing mbok senengi apa? Liwung. Sesideman. Tembang kangen. Bukan tira kok tembang kangen. Pangker Semarangan. Amin. Berarti iso berarti Bang Semarang. Yo esuk. Ki tekan nganjuk sik wae. Terus dintekke saraban mawon. Berarti ngene, Mas. Nggih. Sampe nek pengen pinter aja pengen duwe bojo penyiter. Kenek nyapa? Alasane nyapa? Tekono ngono kuwi sing interaktif. Alasannya ngapa? Lah ngono lho. Nek pengen pinter kudu duwe bojo penggender. Lho, penggender kuwi iso Sabar. sabar minterne. Terus sing ngendang, tukang ngendang kudu. Nggih. Heeh, dadi ngepasne laras kuwi insyaallah iso. Lah nek gue siter aduh sesat kuwi. Lah kok iso? Sing nyiter kuwi sesat. Lah dilan siteran telon. Siterane ngono. Kecing. Bar kecil-kecil terus muni ngono. Ya, dintekke ya. Tak kei satu teori lagi, Beatrice. Nggih. Bawa kuwi rumuse padha karo nembang kur. Nggih. Nah, Dadi bawa ki teko ati ya, Mas. ngene lho. Maksudnya bawa ki maksudnya piye kok kaya kur. Rokok Meke ki aja ditempel di lambe. Nah, Kasih berapa senti gitu lho. Nah, Siji bawa loro kur. nah. Napa kok kur? Tekono ngono nyapo kok kur kalih. Nyapo kok kur kalih. Bawa kok rada ditone Mbok yo tekon. sing sabar, mbok yo sing sabar. Mbok yo sing sabar. Kuwi urung mati. Tekon nyapo? Marahi napa Mas? Nggih penyebabnya tenopo kur kalih bawa kok dikasih jarak. Bawa ki mergo rung ketumpangan gamelan. Kuwi satu. Kedua nek kur kuwi ben suarane padha ambak suarane sinden bareng-bareng ning kaya suarane wong siji. Dadi kecuali nek wis karo gamelan sing nembang satu dideketne ra Kalau apa-apa. jagone wis keluar nek wong meteng iki to. Iya, ora apa-apa. Lanjut dintekke, Nduk. Iya. Ya. Pokoknya aku nek pengen pinter. Sajroning ati depan luntur saya merati aku kowe dadi karemu Wis apik, wis ngono ae. Wis, sampean belajarnya ya cahayu ya. Harus semangat, jangan patah semangat. Karena masa depan itu masih panjang. Saiki umur sampean piro ta, Dok Cahayu? 20 tahun. Ala lagi 20, Mas. Urung puluh. Urung gondrong. Ya cek anu ngedop. Apa nih? Maksudnya ini lho rambut sinom. Alhamdulillah PR Mbak Beatrice sudah dikerjakan meskipun belum semuanya. Kita doakan ke depannya Mbak Beatrice semakin menguasai dunia persindenan. Dan Mbak Beatrice juga masih punya PR lagi, yaitu 7 tahun lagi harus seperti Mbak Sally. Kowe 7 tahun melas tak berita minimal kudu kaya Sally. Nah, Wi target sinden kudu kaya target.